metu kok malah do mulih to Nan. Lah ya gara-gara gubuk asmara ya do mulih. Mulih kita mulih lagune. Yo wayahe mulih. Yo do mulih lek ning gubuk. Atas-atas nggih Pak nggih. Dugi dalem dadan suwang-suwang. Amin. Pepanggihan kalau dengan wanci prayogi nek ditanggap meneh. Oh iya. Yo mesti to. Iya toh, lah iya. Yo. Catatan. Apa kuwi? Heeh. Ning cakepanku nek beda ora ngono ya, Mas. Udu to. Oh sing ngeki kuwi apa to? Pembalunge tengah kuwi kok. Piye? Catetane le pembalung tengah piye? Katok cilik. Catetan katok. Catetan. Iya iya catetan. Catetan sajroning ati datang luntur saya mati aku gawe dadi kelerit ning gubuk asmara.
seling samping gunung. Ketang gendung. Wes. Bongko tuh ketang. Ora. Alah pisan weh. Wis ora. Lah piye to? Wes karo kowe ora usah nganggo tunggu tak gentung wis langsung lah. Gan gayeng to. Wis ora usah. Wis pokoke nek karo kowe wis langsung ngono lah, wis ora usah nganggo tunggu tak gentung wis ora usah ancang-ancang ya ora apa-apa. Oh ngono. Ya iya. Saker ya. Bareng ya, Pak? Oh bareng. Oh, bareng. Wah aku seneng dek kowe bareng ya. aku Cira lu. Saker bisa nyawang gunung desa dadi rejo. Dene ora ilang kone padha Para pamiarsa mekaten